negara ingkang kondang panjang punjung pasir wukir lo jinawi gemah Ripakarta tata Raharja. Ning pirang-pirang taun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta iki wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun, saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral, nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki Nalendra, mongko Nalendra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya le jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejegan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndiniat bangun kayangan. Lah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iku ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan ki ming saloka utawa salokaning tembung. Tegese negara Ngamarta kuwi arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana ora rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadhean Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Truk? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara. Negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyong punden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula, mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Hes. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok gon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ora, HP duwe pertama iki dilelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa difoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya.
Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petruk dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petruk. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Si Adi? Ora usah dadak nganggo mbok tarik. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Klima Sada. Petruk, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wol. Petruk kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petruk kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petruk. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teri asal-asasi terus. Samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah mung remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dheraken tinggal budal wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Petruk wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Kaka Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lho. Ndarawati ketaman pegebluk? Iya Panakawan Petruk. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babagan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Petruk. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksude? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Le sowan mrene kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinuwun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya, nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Monggo le rawuh dhisik Sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petruk, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye, wani ora? Kaya aja iki ning kraton. Nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener meng kowe tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene
Aku tak ganti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasuk tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledhak-tledhok ning ngrampungi karya. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petro kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ketaman pagebluk? Mesine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu. Isa lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pagebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok anu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ketaman pagebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ketaman pagebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya. Niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pagebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa Bagong? Weh, lha iki piye to iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina. Nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk, nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji, Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Ramawijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Nggih. Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pagebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pagebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati mung dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali.
Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke pustaka Jamus Klima Sada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian pustaka Jamus Klima Sada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijing ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke pustaka Jamus Klima Sada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Suwun Prabu Ndarawati, jebule dudu kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kampitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora. Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten. Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebacut digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klima Sada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale, nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maring jajaran atus kertaning bawana iblis lan ati. Bagong. Bagong. Wis kono tru rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu kowe ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sri Ndarawati barang palsu ya anggepmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwaya ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Us. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten sah seru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti yen kowe durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalen ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun prisa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglebet pustaka Jamus Klima Sada. Ya ora? Ayo muni yo. Muni ya apa ora? Heeh. Heeh, pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning musuh? Sik ta.
Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niya sinten? Yai Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu, Yai Prabu Ndorowati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yai Prabu Ndorowati ki adiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa kowe kudu nampa pahukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atuhnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Wah. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Myang Jimat Liwasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kok sampean ya mung entuk wedang segelas, kula ya mung entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu, kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sunan Prabu Ndorowati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yai Prabu Ndorowati. Mergo kowe wani kurang ajar Yai Prabu Ndorowati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedes wono Bobat Tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndorowati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Panakawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning menungsa niku wonten watese. Sing jeneng Kulon Kuraga duwe wates kok sabaraning menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadi jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sak karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Oh, telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malang krek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayi nek ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Ah, iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling.
Ngono, sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki bareng lenggah dampar negara Mandura gejangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ning rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan Gong. Arep dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi. Nya. Satu sono ngegrab minggat kono. Lho kok digawe decar kon ngegrab. Wah iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le bangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, jempol kayu wulan, utung entung lintang, tangan kelakone cepak wurunge. Bong. Le, sadar le. Le. Sinuwun Mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kliwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iya aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Gorawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki kamu? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku.
Baladewa menungsa ra tatanan. Lho Bagong, ae menang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ra masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana mung sedungo jembaring bathuk. Nadana mung sanyari jembaring bumi. Katotai pecating nyawa mlabaring ludi. Lho, kowe lah malah menteleng matane. Matamu e. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye mau? Piye le mau? Sapa sing cilik gedene saka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk dawanan Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi batangku? Kok mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Ama muni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku badange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti pawane wong neter kadedean. Omonganmu iki nanti papane wong neter kadedean metu Jawa, ora metu gretel negara legane ati kowe. Utus sing sewangun ora pangling kaya Samba Wisnu Brata apa dene Stija. Nggih, paman kula ingkang sowan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nggih, paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya nggih anakku sakloro ndak tampa ora liwat pangestu ning pamanmu Madukara Tampanana. Kula pundi nggo jimat? Nggih, kula pundi nggo jimat. Ana wigati apa? Dene sira sakloron sowan mongko tanpa cecala kelawan pamanmu Panengah Pandhawa. Mula gage matur ingkang tetela nggirat majaku sakarune. Wale-wale menapa paman? Sowan kula nglarapaken dhateng kadang kula ing parang Garuda inggih menika pun Yayi Samba. Ingkang wigatos sakmangke keparenga ingkang putra pun Setija minangka dados badal wakilipun Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Nedha ngebun-bune nanjang Anjejawah sonten. Anglamar dhateng putra putri Paduka inggih menika Yayi Janakawati. Badhe kula dhawuhaken kan nadi kula inggih menika pun Samba Wisnu Brata paman. Ora usah dadak kowe matur. Aku wis ngerti yen to bingung rasamu jlampruk. Yen pancen perkara iki ora iso nengahi, aku sing nengahi. Kula semanggaken Kakang Mas Jodipati. Setija, nggih wonten dawuh. Anane pamanmu Jodipati mapan ana ing kasadyan Madukara. Sayekti bakal njodohake adimu lanang Antasena kalawan Janakawati. Nanging gandeng kowe uga sowan lan kepengin ngrabekake Samba karo Janakawati. Yen pancen gandeng saiki mantene lanang eneng loro aja nganti dadi dardah padha kadang. Aku bakal nggawa bali Antasena. Yen pancen Samba iso ngasorake kridane Antasena, semono uga Samba gawanen bali yen adimu Samba kalah karo Antasena anakku.
Kang jane ora ndeniat aku wani karo Kakang Sombo. Ning gandeng Kanjeng Rama ya bapakku sing paring dawuh kaya mengkono, mula nyuwun pangapura yen paripaksa aku kudu ngladeni karo Kakang Paranggaruda. Antasena, tresna kuwi abot. Abote ana sing andhake ngungkuli wong nyangga bumi. Monggo aku wis tresna karo Janakawati. Yen pancen paman Werkudara ngersakake sayembara kaya mengkono, ya sak kamat-kamat, sak kuat-kuatku yen bisa kudu ngalah karo kowe. Ning nyuwun sewu nek aku murang tata karo sampeyan luwih. Wah. Pecah dadamu, ha? Mati kowe. Wah. Yayi Sombo piye? Diketaka kados menapa menawi kula katanding kayanipun Dimas Antasena ngibaratipun timun mungsuh duren. Kula mboten badhe saged menang. Lah kepiye? Saiki mengkari tok tanting kepiye rasamu lawan Janakawati? Yen nyatane mbok labuhi kanthi kaya mengkono, kowe ora iso ngalahke Antasena, tegese kowe ora bakal mengko lawan Janakawati, Yayi Sombo. Iye. Kados pundi malih? Nek ngaten iki sampun kula mboten dawuh mboten napa-napa nadyan sakit manah kula Kakang Mas. Rasna senayang manggelung mintonaken Dewi Kramanira Sombo. Kula Rama Setijo wonten timbalan. Ya senadyan sira saklono ora matur kelawan Rama Mindrawati nanging aku wis krungu lawan lelakon iki. Kula nyuwun pangapunten. Dene kula mboten nyuni dipailah kelawan Paduka Kanjeng Rama Prabu. Wis ora apa-apa. Wong nyatane apa kang tok kandhakake yen tresna kuwi pancen uruping jiwa ingkang suci mau kepara nyata. Aku dhewe nglakoni. Nganti ndak rewangi mbrobos pager, mbabah tembok sing wigati mung kepengin entuk ketemu karo geganti laning atiku mbiyen jaman semono. Lah terus Paman Jodipati ngamuntenaken sayembara perang. Kula mengsah Dimas Antasena kula kawon. Lah kowe kok mungsuh Antasena wis ora bakal bisa imbang, ora bakal bisa satraju. Piye? Nanging raos kula sakit. Sirmu piye coba matura? Niat kula inggih kepengin boyong Janakawati. Cecundhuka Sekar Wijaya Mulya yen lumrah Antasena ora menang karo kowe Sombo. Sombo Wisnu Bro. Aneh bin ajaib. Piye?
Aneh ben ajaib. Aneh nggo napa? Ndara Antasena niku gagah piteksa. Ndara Samba niku nun sewu piyaine bengkring. Piyaine cilik ora duwe kekuatan. Nek ditandingke sayembara perang cetha menang Ndara Antasena. Pertama memang sesuai dengan rencana, yo. Sesuai dengan kredibilitas. Apa kuwi jenenge? Sesuai dengan napa sing mangkarepke niku lho? Yo. Ndara Samba kalah. Ning begitu mundur Ndara Samba maju ana kalah ning jagat gawe ning para dewa. Ning kaliyan ning jagat piye? Ndara Antasena diajar karo Ndara Samba Wisnubrata. Wah, kuwi ngomong tenanan apa ming cangkeman. Anakku Antasena kalah karo Samba iki lakon apa? Lah omong aja ming ngawur. Wah. Aku ndek anak Antasena kalah karo Samba tekan kene tak deplok ndase. Pedro. Nek mati omong mati matamu. Mumet kene iki pet-petan kok mati omong ora. Mati kok kon ngomong. Aku mati ngono. Dadi kandel bola-bali engko nek pecah ndase barang. Nggih, ora memper. Antasena kok kalah karo Samba. Lakon apa kowe? Ha putra Ndara Werkudara meng kalah karo Samba iki lakone apa? Semangkean. Ndara Antasena ki wong dudeng sama ladeng. Wong peng-pengane. Putu dewa meng kalah karo Ndara Samba sing ora tau perang ki lakon apa? Mbok mikir nek omong ora waton omong. Sik ngabarke berita hoax mau sapa? Oh, tadi sampe nak iki. Sik. Sesuk meneh nek ora percaya, sampean mriko diteliti dhewe, rasa kokonan batur. Batur niku wis rekoso. Wis nyambut gawe mrono mrene kongkon mrono mrene sing ora dipercaya niku ngati lara. Mangane kula ditutuki caktok-caktok ngoten niku, luwung sampean godho rujak polo, mangkeproke sirah kula, modar karuane. Semangkan. Suwe-suwe kok jenengke kok arep ngidak. Wah. Tangane melu-melu. Ya ben, melu-melu. Yen ngono anakku kalah tenan. Kalah. Wah, udah mongi ngayal ora. Jlambrong Janaka kon tekan kene. Kapan? Saiki. Kongkonan mangkat ora? Mangkat. Aku ki mangkat. Mangkat kok nesu terus. Awedi. Kudune nek nesu ora mangkat. Mangkat nah aku. Wedi e. Wonten dawuh Kakang Mas. Samba menang karo Antasena. Sebabe apa aku ora nrimake mesti eneng sing kewangi nggone padha nglakoni sayembara perang Janaka. Kong. Pak Kong. Iki wis meh jame lho truk men ngono. Ndara Janaka ki sulapan. Weh, nggawa ula ora. Apa sulapan ki mesti nggawa ula apa? Sulapan ki ora mesti nggawa ula. Sulapan kok nggawa ula. Iki wis meh jame ya aja bubar wae ya. Kamu itu, piye? Lho ora boleh ngomong kok wis lunga. Ndara Janaka ki mau munggah ki ilang to, Gong. Weh. Engko gak nganu apa jenenge iki? Kudungan popok wewe. Ora. Ora kudungan popok wewe.
Kae jenenge apa jenenge ilmu aji pangemulan. Oh, Petro ki seru salah. Apa? Pentimunan. Oh ya ngawur ora? Ngawur. Wah. Kae jenenge kemelinun. Dene salah. Pak, sampeyan ae dhewe lah. Oh. Ora kena. Wah, wis, kangge menyang riko nek wis ora ning kono terus. Ngit kelap-lapaton. Lergin sanging risang mawe gandrung. Aduh. Yai Antasena aku kapok, aku kalah. Lah kok ngedapi-dapi temen kekuatane Kakang Samba. Ora tau nate perang, lah kok musuh aku kok iso ngalahke iki aku nganti tuwuh tandha pitakon. Saiki piye? Ayo kapok apa ora? Wah. Samba wis kalah. Antasena, Culna anakku. Culna kakangmu, Culna wis to. Mesake kaya ngono aja tok idak bangkekane ora iso obah kaya ngono. Pun tidak mawon bangkane. Uman ora. Aku dadi Drasamba kok iso ngarake Dracana ora mungkin kaya ngono kuwi. Nggih ta? Wah. Petro menengo wae. Iki ben diurus dhisik. Lah nggih. Wes saiki piye? Aku Culna, Antasena diculke, mesake. Yo tak culke, Pakde. Merga nuwun sewu Pak Dendrawati melu-melu perkara iki. Lho, melu-melu apa? Aku ora melu-melu perkara iki. Wah, jlamrong. Koko Prabu kula nyuwun pamunten kula mendhet sekar menika. Saking kancing gelengipun Samba. Menapa menika mboten bukti bilih Koko Prabu tumut-tumut perkawis menika ingkang mekaten kula tetepaken bilih Samba ingkang kawon. Antasena ingkang menang mengku pun Janakawati. Koko Prabu kula nyuwun pamunten. Samba iki wonten dawuh dikapak-kapakno pancen siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu kuwi Gusti sing asta inggih sesuk mangsa kala yen butuh dhaup karo wanita ngendi wae matura kalawan pun Rama tak ewangi ora usah wedi karo wong tuamu inggih kowe kudu ngalah karo Antasena iya wis taken dawuh Rama nyuwun pamit wonten ing kasajan Palanggaruda. Piye iki pendak-pendak arep rabi ra sida pendak-pendak arep rabi ora oh jebul kae sing gayane aek-aek kae nggon wayangan kecanda kowe saiki jebul wong rada koclok kula SMKI tukang becak edan. Yo. Wah. Kok iya piye?
bali ya ora bakal bali kowe sing bali. Aduh. Kakang Mas sedaya sampun maripurna ingkang putra sampun dhawuh kalawan anak kula pun Jenakawati mugi-mugi tansah manggya karaharjan dumugi kaken-kaken inen-inen tansah sih-sinian lair dumugi ning batos satemasak mangke saged ambabar inggih menika wayah kula lan wayahipun Kakang Mas Yodipati Kakang Mas wah yo aku melu seneng Janaka. Najan dipun menapakno Bagong menika tasih panakawanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke kula aturi nimbali menapa wigatosipun dening Bagong sowan wonten Sapadha Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sadrajatipun Panakawan kraya-raya sowan dhateng Garing Amarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Inggih, Yayi, kula semanggaken. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu sawise asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan Nonamit pasang Kalimantabe tinebena nyeladune dumawahi awang towang sinuwun linepana ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula cancang pucaking remi Bagong nun nek ora iso basa ki rasah basa kula cancang pucaking weni weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu ora kena kuwi nggih nggih kula cancang pucaking weni dumawahing wijang ha rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep kula nun sampun boten kirang prayogi sapa ingkang dadi kancamu Bagong kula piyambakan mawon sinuwun kula niku cak kendel iya nggih prayoga nunggunmu lungguh sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sampun Prabu iya Bang nggih Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng bekti kula konjo sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong niki nang aja kurang ajar lho terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho panjenengan niku lek ngendika renyah carane krupuk niku bar dintas kula ya kudu renyah ya kudu ngimbangi karo sing nimbali iya Bagong iya lho anu nggih penak nggonmu lungguh Bagong sampun mboten kirang prayogi sakarepmu Bagong ha nggih wis ngonten mawon malah penak Bagong padha rarja sapraptamu Bagong pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara yo
Prayoga nunggon ngadep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku Tampanono. Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Lung. Biasa mawon ah. Kalau sampean gedhe tenane suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kawedadaken jimat paripe. Bagong Padhararja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel? Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampean mboten rawuh niku anggere ditekani mung kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong Padhararja, ponokan Bagong Padhararja. Mengaturipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu Tampanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawedadaken jimat paripe. Ki Lurah Bagong sami wilujeng. Welah. Siti. Inggih. Selamat tekaku, kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat, syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Heeh, lali aku. Kowe ya sehat to Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jadaku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajek to? Tasih ajek. Heeh, kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya, Nggih. Sing asik. beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi sampeyan. Ponokawan Bagong. Kula wonten Jawa sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Maragake matur marang panjenenganing sun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk sapa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo, Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakaning Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngeten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa, bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong, mekaten inggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok
wong loro. Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku tapa karo simbok pitun, Mbah. Bareng metu saking senthong, bapak niku terus pucet cahayane. Mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning senthong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Mutawatiri le. Mutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke Taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan, pustaka jamus kelima sada, pustaka jaminan utang. Jamus kelima sada. Niku telu-telune kudu tekan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani, srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya Pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun, dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara. Iye. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sandadak walang ati. Pusaka 3 wenehna Bagong. Ben digawa Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke Taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng bae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna Kula cunduk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih, Kang Prabu kula nderek. Bagong, dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Alek omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu Senes.
Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sopo? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada alus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak. Ning sing ngenjingi bapak, sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadyan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah hapes lawar mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta. Anggenipun sepados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan. Amun nuwun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar, namun nuwun sewu naminipun titah menika kedunungan lali, kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedah ngatos-atos. Menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa, pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar kekiyatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadhahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yayi Prabu. Nuwun sewu kok ana swara ra penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburiku kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genah Ndara Werkudara. Gus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedibal 17, kowe iki mung panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora ganti rame negara Ngamarta. Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurwing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to?
Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat Batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung Panyakrabawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, kepengin luwih saka derajat Batur. Ngono wae rasa dadak tau ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesu bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora asal dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus jimat liwa ora. Nek Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kok dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa kuwi wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh menupun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Perkara iki nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan. Mung drajating Panakawan. Parandene Bagong ki wong jujur, Bagong ora tau apus-apus marang bendarane. Nadyan solah bawane srogal nanging to bab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas, banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringna marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa, bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu, tumbak karo welang, payung tungganaga lan pustaka jamus miang jimat kelima sodo. Kocap kacarita nalika semanten ngraosi pusaka ketiga, tumbak karo welang, miwah payung tungganaga, pustaka jamus miang jimat lima sodo. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa.
mijil saking pagedangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi plajaring Kilurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang Nuwun sewu Koko Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodipati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Koko Prabu. Werkudara. Nggih. Yen ana bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong. Rasa dadak ditututi. Pusaka telu hae panggraitane tanpa beda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono barep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya Dimas pun Kakang mung kari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa kelawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggap katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sedewa kula maring adhawuh bubarna kang padha siba ingsun kundur kedaton. Kawula ngestaken dawuh nyuwun madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Purna gatining pananggilan. Sang Nata kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi. Manggu ketanggung Jaka Maloro ing sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata katiron saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Mewani apa ora? Terus Nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya rasah mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. ngono ya Gong. Aning nek nganti aku musuh Raden Garkaca Nusandara gak Antarja Ndarantasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane iku. Dipresani piyai akeh ngene iki darani Petruk ki tukang pomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa terus. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati." Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin, Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem. Ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng.
Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek dice wong sak desa Karang Kadempel. Petra nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya iki mbangane wirang wulung modar terus. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek kan mulih dhewe kono. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe iki ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sikate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Galukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petra metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Oh, ora padha karo dek nang kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis Tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip. Sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nah aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kok njur mung sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburimu ya, Tru. Ya. Kok nek kira-kira ana sing teko ngeyel, jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar ngono kok njero. Aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak gedruk lemah. Nek ping 4, berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh.
Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsa Reja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja. Antarja kok jedul saking jero bumi Goleki Petruk. non Goleki Petruk. oh tenan kok Petruk iki ngayal lah terus sing golek iki kowe Aku tak leren ya le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana, Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Daratarja. oh iya ngono ya Petruk mboten wonten Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembukan karo Petruk aku krungu. wah terus krungu e wonge Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhewe omongan kae dialoge radio ngono. niki wau transistor Transistor ki apa? radio Oh, dadi udu Petruk. dudu sampeyan mriki ajeng napa Goleki Petruk. napa ketemu Ana pateni. wah mbok goleki wae saklare mengkari nyekleke rak modar Ora tak bandem saka kene ora. halo oke Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku nuwun sewu kula niku adine Petruk ya Mas Petruk niku masuk angin wae tak tileki tak keroki tak goleke apa jenenge counterpin tak goleke blonyo men supaya Petruk sembuh mari kok mati kok diame-ame jarene kowe iki satriya aja kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa Lho, kok malah mripatmu mendeli? mendeli wae wis gedene semene rumangsane anggepe ora Yen ngono kowe mbelani karo Petruk. mesti Petruk kakangku kok Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. oke ora masalah apa dikira aku wedi karo kowe rumangsamu semangkean yen mudar mbok men Lho, malah malang krik nang ngarepe Antarja. malang krek wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel Wani karo aku. sing tawedeni apamu Ora minggat bidi amblek dadamu. kowe wis tegel tenan karo aku hah kowe arep mbiti aku tegel tenan jo Ono paran. kowe ngerti aku anake sapa Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti kae panjalmaning dewa Sang Hyang Ismanta Ngawur. weh sapa ya truk bapake Sang Hyang sapa Ismaya. waduh aku kira muni Ismanta Ismaya rak tukang cukur kidulmu kae. kae Sang Hyang Ismaya kae Bathara Ismaya kakangne Bathara Guru aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae gampang mati ae muni ae ora ketrap-ketrip kowe aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan ming aku ora entuk pamer karo bapak Bagong kowe tak nahi Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunakake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi mungsuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger aja diundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ayo sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal.
Weh lah ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan jangkar bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita dumake dadamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Mesti ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tangan-tangan ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedaki meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku yo ngati-ati ngono nek Antarja ngerti buet ngono. Modar aku. Lah kuwi omong apa? Aku yo ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai aji-aji karo Semar. Semar iki sang iwange Semanto. Ismaya. Iki nek tak gunakake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Ki nek tekane diadamu jebol tekan geger, mendono wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol kowe. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngene aku. Kowe ora mau jebol jajamu. Melayu. Kok wedi ya? Oh, paling mambu ababku paling. Nale wedi ki ora aku bar mangan batang terus. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang Gong siap santai wae. Entasina ta kuwi? Oke, ora masalah. Milujeng Den. Slamet tekaku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh sok ngejak Gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikane Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradata adil negara Ngamarta, merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara etrane. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, iki lho Truk, kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk ki duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Sinuwun Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye?
Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta, aku arep bangun kayangan." Pepundhen Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati, Pak, ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Ndarawati. Terus niki duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Ndarawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Heeh, terus Bagong muni ngoten niku sinuwun mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora katalan gedibal 17 wengelek nyolok mripat. Mong kere, mong dapure ku Petroke wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke sinuwun sampun menika berkah surukan Sinuwun Ndarawati panjenengan boten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mung kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jebul saniki nek sampean kula unekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, unglah-ungluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunek kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, oh lah, aja kok nuwun sewu mung wujude Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula rumangsa dianak-anakke kayangan tau obrak-abrik. Iku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Serada penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh, sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari, jawel ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe, kowe kleru, aku kleru, Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah, kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondo, ora sida mbondo kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garuwaca, Kakang Turja diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Kon mbondo kowe, nek ora iso mbondo kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepundhen. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Aduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Siraku kok migren ya, Truk. Mudhara ngono. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Mudhara ngono. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih mot ya pripun? Lah kula terus njenengan ngewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garuwaca, Kakang Turja. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Ning nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara ya, Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kowe iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripke wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ta. Iki ora pasangan ya, Nyuk. Wah, lah kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke, ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kosek. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni,
Terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya, nggih. Wis ngono wae tak tinggal, nggih. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, median. Angko nek di ngonoke ra metu. Ha iya. Rak rugi ta, Tru? Tiwas le ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Rak rugi ha ta ming gembrobyos tok. Ha iya. Ayo bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Dong. Oh ya nek ra lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ra lali. Karena wong kedurungan ina lali. Ngropo kok sing dienggo pawadan kok ina lali salah apes karo mati. Lah lho. Ndoro karo kanca tekan kene lho. Lho, wah saka dhuwur, Gong. Wah, lah ngati-ati, Tru. Ya, aja entuk bales kowe ya. Gatotkaca kinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita bekti kula punjuk Den Tatama bekti kula punjuk Ndara Bagong Tatama wonten menapa biasanipun Ndara Gatotkaca niku rawuh mriki ketemu Petruk mriku kongkonan truk. Golek rokok. Truk. Tukono iki, truk tukono iki, susuke PN biasane ngoten niku. Petruk ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ning papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh napa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriko marahi kok ora usah dadak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Gatotkaca, mapana tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong mak tratap kula Den tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap Petruk mapalo tak pancat pundakmu tak gembol dasmu nun sewu Den niki sirahe wong tuwa aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula. Mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngunekke Petruk ndasmu nganti niku durung tau. Kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu nun sewu kula niku menungsa. Nek sampean ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa, ning ukarane sing penak. Sakit hati kula dalah. Sampeyan ketika kaya ora hati kula kaya ora. Kata sampeyan kula omong
Seprana, seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan duit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok pakecapane kok elek. Ilere terus cerewet. Atiku lara. Nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo petuk mang mateni nek rasa nganggo ngetokke ukara kaya ngoten niku. Mang mateni. Kekuatan kula sepira to, Ndara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durane diglundhungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, anu ndas kula manguntir. Manguntir, mang pateni mboten apa-apa. Ning apa terus rampung perkarane sampeyan pateni kare kula? Sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampeyan arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampeyan. Upama Petruk tekan ing pati tenan, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batrene entek. Sing mateni kowe sapa, Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk, nyengsarake karo Petruk. Petruk, aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe yang bakal ngukum putuku Panakawan Petruk. Ye, dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek. Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku, ayo uluhku dleweran bajigul. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Ah, jan asu tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae Gong didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli wae kabeh, Tru. Ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus tak nggo bahagia. Ya sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan men adil. Dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara Gatotkaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bom-bom. Ya nek aku mulih. Nek aku mudar, Kowe ki takon pinter, takon menang ora takon modar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, Ya ampun Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena mbantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya, Ning. Ha iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru. Ha iya.
Aku dingengehi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe lho. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara-ndara Pandhawa, ora ngekeki do cetil-cetil. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petro e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya? Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo ya. Engko nek aku mati gedruk lemah ping 3. Nek ra lali.